Badha sungkeman menika wancinipun ngidek ndok. Meneng kok. Ndoke gak enek. Wis ndoke manten lanang. Nggih, sak wontene ndok jenengan idek. Lho. Wah. Bengi iki aku diderekke Mas Gareng dan Mas Meo. Aja praon, aja dipleroki ya. Dados. Sampai depan Mas Gareng dan Mas Meo. Alhamdulillah. Niki saged silaturahim malih wonten naladan kauman mapan wonten Desa Sukosari, Mas. Nggih, sik. Kula alhamdulillah abdalalah. Nggih alhamdulillah saestu saged sowan dalemipun Bapak Slamet. Menika Ibu Parpunah. Ki mosok ya punah tenan. Sing punah kuwi suker sakite. Muga kasembadan. Sowan dalemipun Bapak Slamet Ibu Parpunah. Dukuh Karanggayam RT 8 RW 2. Tuku gaman yang Kediri. Tuku gaman ning Kediri. Dulur Karanggayam muga-muga banyak rezeki. Amin. Tuku gaman yang Ponorogo. Dulur Karanggayam muga-muga panjang yuswa. Amin. Tuku gaman rupane ireng. Apa kuwi? Monggo sedaya masyarakat Kayam-bayam niki Karanggayam dan meteng bareng. Wong ngomong nih kok iso meteng bareng. Yo nikah sik. Yo pernikahan dhisik to. Nggih, yo nikah sik terus meteng bayem. Meteng bareng makme bayem. Oh kowe bidane ben bingung. Lah ngopo bingung? Lah kono ngeden kene brojol. Alah ora dadak bingung. Nyapa? Ketok ndase delepne neh. Nek ngomong rembug masalah meteng, ya elingan maratuwaku bojoku kae iki pas meteng gedhe dielekke reng. Piye? Lemeo bojomu wis arep lairan. Golek
sing jenenge dukun bayi. Dukun bayi. Aku melayu plewencung goleki dukun bayi iki ora enek. Nah, terus sak desa nggonku kecamatan kabupaten ki ora enek dukun bayi. Eneke dukun ya wis tuwek. Sing isih bayi dukun ora enek. Maksude dukun bayi ya nyok. Oh, sing tukang nyelamet. Terus entek-entekane iki aku oleh bidan. Oleh bidan. Bidan tak dodok-dodok Bu Bidan. Saged nulungi bojo kula iso le gawanen rene. Ayu kule. Aku rong duwe mobil, rong duwe motor. Gak duwe apa? Ora duwe apa bojoku tak gendong mburi. Ya. Kek terus meteng ceklek ceklek ngene iki. Lah kok ndase brojol. Lah dadi aku mlayu saka omah teko nggone bidan ki ndas loro klotak. Wong ngomongne wong meteng wong bayi kuwi ora lumrah yen ning nggone pahargyan nggo mak nggih. Ketoke ning saru, ning paugerane urip wong urip ning alam donya yen eneng jenenge wong nikah. Kuwi kudu ngerti jenenge paugerane wong nikah ana 7 perkara. Mas Mio, Nikah. Ya, nikah ana 7 perkara. Nikah ke nikmat indah, keluarga akan harmonis. Kuwi jenenge nikah. Mula keharmonisan rumah tangga harus dibahas, harus dikerjakan sejak kita melalui pelaminan yang baru. Niku kudu ngerti paugerane wong nikah kuwi ana 7 perkara. Ana 7 perkara Mas Mio. Senen. Weh nganggo dina ya. Hitungan dina. Hitungan dina ta iki. Senen. Aja bosen karo unen-unen. Lho. Senen bosen karo unen-unen. Diomongi wong tua, diomongi maratuwa, kuwi kudu sing manut. Supaya keluargane dadi becik lan apik, sakinah mawaddah lan warahmah. Amin ya rabbal alamin. Selasa selakno ngibadah ngaji lan poso. Lho Mas Mio, ibadah ngaji lan poso. Ngene iki dan jalma tan kena tingkinira. Batok bolu isi telek. Mbak madu sing madu. pas yo bathok bolu isi madu. Lah madune sithik akeh teleke. Lah ngeten iki wong disawang sapa sing ngomong ning apa omongane niku wau. Rebo kerepo sinau bene aja bodho. Kula kulino sinau paling boten srawung. Sanak sedulur piye to kahanan ning sinau ki ora mung ana sekolahan Mas Mio. Nggih, sing penting kalih kadang rencang lan tangga teparo. Iya, jroning srawung. Kemis kudu mingkem aja kulino ngomong barang sing lamis. Waduh, aja adu-adu. Tunggal yoga karo yoga, dalang karo dagelan. Sinden kono sak karepmu. Kowe kok sinden kok sak karepmu. Lah kuwi nggone kok. Lah yo kemis kok. Kene wong lanang-lanang lambene sitok-sitok sik akur. Lah kono lambe ngisor dhuwur omong kabeh. Aja ngomong ngono. Saru. Oh lah terus karo kudune manggone ning dina sak dhuwure. Jemuah. Ya kudu jenjem yen wis omah-omah. Kudu jenjem yen wis omah-omah. Setu insapo barang sing wis kawektu. Minggu aku libur. Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jemah, Setu, Minggu aku libur. Artine apa? Wah aku ora nyang kantor dino. Aku libur yo. Iki piye Minggu kowe libur telek. Oleh ngenteni eram kok. Dadi wong ki kudu duwe masa depan, wong kudu duwe cita-cita. Cita-cita. Paling ora nek cita-cita ya aja mung dadi dagelan ki Mas. Kaya cita-cita ya sing sak apik mungkin. Nggih Mas Dalang lho. Alhamdulillah dalange wis laris. Tanggapane wis laris. Cita-cita dheweke dadi dokter. Lho, putrane Somben. Amin. Lah aku apa? Paling ora aku iso ndagel, iso laris, iso payu. Cita-citaku dadi kepala desa. Aku yo duwe apa? Dadi sabun. Sik ta?
Minak dadi sabun. Lah, dadi sabun jenengan bayangne. Sik to. Nggih, tak urus. Kok iso sabun wong Dadi sabun ke Indomaret. Iya. Terus eneng wong ayu mlebu dijupuk dituku. Cek wel gawa mule. Terus dikek kamar mandi kek dhuwur. Jelalah bocah ayu arep adus. Arep adus. Wonge mlebu cucul prucut lah. Aku sangka dhuwur ketok. Aku yo meneng ae wong sabun. Awakmu meneng ae. Iya. Terus dicekel cek dinceki klunyum cekel wal. Aku yo meneng ae wong sabun. Rucuk nang peteran. Terus kingket diwehi banyu saiti. Aku mulai ditemplekne ning pipine plek. Terus ser yo tengene kowe piye yo aku yo meneng ae wong sabun baru ser rene terus medun mak grenjel mak usruk kok grodok ngono aku piye yo aku yo meneng ae wong sabun barene srat ndelok lunyu mbok mak trucut ucul nyemplung WC aku piye aku yo meneng ae wong sabun. Oh ya kapan nih? Wong modar. Ning yo yen wong ngomong ya, wong ngomong kuwi nek senengmu mlebu bleng Dewi anu Dwi Jayanti sing mlebu awakmu seneng. Piye? Barang sing mlebu bolone gurin. Teko bleng ning jeding ora dadak cucut langsung ngeblok jeyes pyok. Dijupuk bleng. Awakmu piye? Aku yo meneng ae wong sabun. Cilaka kowe. Wah, ya urip iki ya ning alam donya ya ning akhirat kabeh ya dipikir hablum minallah wa hablum minannas. Jadi hubungan individu dengan sang Khalik dan hubungan sesama manusia. Kados pripun Bapak ingkang mengku ganti kalian Ibu menika wujud gelar pakeliran nggih hablum minannas nyenengke tiyang kathah dana rasa. Ya hablum minallah. Wong nyenengne wujud syukur tegese. Nggih wong nyenengne wong akeh ki banyak rezeki. Ya. Wong nyenengne wong akeh kuwi bakal akeh slamete. Amin ya robbal. Iki ora kok nggur nyenengke kok Reng. Apa? Pada masa Kanjeng Sunan Kalijaga media syiar Islam salah satunya pagelaran wayang kulit. Neng gelar iki ya ning ngarep masjid, ngarep musura, ngarep musala. Oh, mula jenenge wayang. Mulakno ular-ulare wajiba sembahyang. Kuwi lho. Wah ya apik. Ya enek sing jare ringgit disaring lan dianggit. Ya. Lah nek niki jenenge sinden. Waranggono. Warang kuwi jenenge ungkal. Ungkal nggono iki gaman. Nggih panggonan. Lah panggonan monggo ingkang badhe ngungkal gaman monggo. Ketosan niki. Srek landep apa? Landep lek ning kene tebor rene iki remuk. Apa mami iya kowe iki lungguh ning isor buta diuyui ora nyanyi sik lagune lagu jaman biyen lagune Arabia ini lagu dari India. Lambemu kok kaya sumur. Awakmu polamu lho awakmu kene. Arabia. Dan boleh ya. Arabia. Ini lagu dari India. Dong. Ana ula-ulane tumung rembetane neng witing jagung prawan ayu uripe bingung ula jengong nyokot irung isa aku kimbor ya jan ana ula-ulane sawa rambatane neng witing nangka
ana prawan keloro-loro kula jengong nyokot dada aku kaya petuk pas dadi sabun karo grenjel ana ula-ulane diwel rambatane neng miting apel bocah ayu uripe nyesel kula jengong nyokot kok saya medhut to aja medhun-medhun to ora engko aku bingung lah ngapa bingung ayo medeni ya ana ula-ulane luwung ura apa ula luwung ana ula-ulane luwung rambatane neng miting jero ening jaman kodeng-kodeng kula jengong rasida nyokot awakmu ki lho ya agak kowe paramurono jajal genten kono-kono ayo ana ula ndireng-reng iki lho Mas ana ula-ulane luwung ula luwung menek wit jero ana cah wedok konteng-konteng ula dengang ndel batu ulane goblok munggah enek kudune milih simpu golek empuk ngapa kok ya Ulane munggah parane. ulane bathuk mingkal munggah kok ya ulane goblok kok ya mergane sabun kok ya wong sabun ora kok teko sabun ya dadi persiapan urip ning alam donya ki kanggo ning akhirat Heeh. yang akhirat somben iya ta dadi nandur becik besok tukule becik nandur ala tukule ya ala Allah iya mula wong urip ning alam donya kuwi sangune mati mas samene tinggi sangu mati ya sangune barang sing apik alhamdulillah upamane awakmu sing mati aku sing dadi apa kuwi sing malaikate ono kowe dagelanmu medeni wong ora iki diumpamakne umpama iki mau umpama lho ya iya yo aku apa kowe wong mati wong mati iki latihan iki latihan awakmu wong mati kowe malaikat teko awake gedhe dhuwur mlaku jeleng-jeleng aja medeni beleng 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 klothok tawe iki mlaku klontongmu rambok cencak kowe iki mati oh iya wong mati kok tangan serapean lha kok aku oleh rudal ya rudal apa iku nyuwun sewu macange Ana rudal. cahe bagus gede dhuwur sangklir malaikat bolane sangklir mboten ora gareng Kaya apa kok sangklir kok. iki mulai teko awakmu marep rono bar dikubur mati sek malaikat teko oh medeni Mio halo bro Kok bro ta? piye malaikat Kaya nyapa wong pleke. bro Nggih. kaya pleke kok nggih ya nggih kula Ya. Mio kula nah sangumu apa mati yo ote-ote kalih gedang goreng lah apa wong sangune wong mati ki ya ngamal sing baik lan ngamal sing sing apik yo nggih nggih lan sing apik Mio sangumu mati apa yo ngamal sing apik ya alhamdulillah urip ning alam donya yo kowe ngapa meneng aku sabun kok makane meneng kowe marep rono nyapa mayit ki kudu manut lah engko iya nek ra didoni kok kono Mio nun pangeranmu sapa yo pangeran Diponegoro pangeran kok Diponegoro lah apa pangeran ki ya Gusti Allah kok ya Gusti Allah subhanahu
Terus yo aku urung tahu ora sah barang ngono. Wes sing penting awake dhewe nyambut gawe. Oke, begini bebarengan nyuwun urusan Nyuwang Agung, muga-muga hajat lan niat saking panjenenganipun Bapak Slamet sekalian Ibu Parpuna. Nggih. Pikantuk ijabah ya, Mas. Amin ya rabbal alamin. Ya babar kabagian. Amin. Ya, iki nawala akeh banget, Mas. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Dalang, Mas Mio dan Mas Gareng. Saking Kadang Sinuman nyuwun gending utawi lagu Pamer Bojo. 1, 2, 1 hati sampai mati. 3 ya, rembulan. Sekawan Tembang kangen. gangsal Nurenek. Ora apa to? Ora tuku kaset. Iya. kaset Saking keluarga Tatung nggih Mbah Disan nyuwun lagu Sinom Grandel. Nah, iku diaturke Mbah Disan. nggih Saking Pak Soleh Ngabar. Penggemar Radio Laras. sami kali Ustaz yen kula. Heeh. Nyuwun gending pepeling kalih Langga Memanik. Nggih. Katur Kak Sedaya penggemar wayang kulit ingkang rawuh. Saking Ngabar. Halo. Nggih. Sugeng dalu Mas Dalang. Kula Akbar Priyambodo. Nggih, kentun gending sambel kemangi kalih tembang kangen. Mugi sedaya sami midhangetaken. Nggih. Akbar Priyambodo. Nah, iki saya Mas Akbar. Mas Akbar. Nggih. Dari keluarga. Oh, mau tak maca mau iki. Nggih. Cah Patang nyuwun tembang kangen. Nggih. Engko lagune sing Pamer Bojo. Dudu. Enak ya. Ya, Rika sama Mbak Nasri tampil ke depan. Ya, sebagai petaraman. Dalu Mbak Rika. Wilujeng dalu Yuli Mbok. Mbak Nasri. Nggih, wilujeng dalu. Oke. Wah, Mak Cangi. Nggih. Alamat kingko awake dhewe bengi ora oleh wedang. Kok iso ngono? Sing rewang do ning kene kabeh. Wong wis ngono kok. Oh iya, siap matur nuwun. Ya 3 gelas ngono kok ngomong ya. Ngono kuwi lho, ya to Mas. Wong nek lambene ngemut kok ki nek omongi ya ngono kuwi. Mulane ki lek bojomu ngemut kok. Mrene. Piye? Ngemut kok nyatane iki ben bengi yo mbebes ae. Ya. Ning urung anu Mas, dereng kathah ingkang ngertos. Nggih kula tepangne nggih Bu, Pak. Menika bojo kula sing bagus tanpa upama. Bocah iki ayu ning mripate lara. Piye to iki? Rupane kaya tumpukan sono bagus. Aku kaki kleru leh, aku gawane klambi. Apa? Tak gawane klambi ireng lah kok koyo kintel to Mas. Kok kuwi yo penting ra urip. Wah ya tak tawakne ya. Iki lho bojoku kan. Iku bojone jenengan. Wis ngerti iki to? Nah, dipun tepungne niki gendaan kula. Kok gendaan to Mas? Ya wis meneng ae to, kaya ngono bojo awake dhewe ya bolong kaya. Anu dadi asli nekno gendaan nyun sewu. Duk kodok ngorek Mas, kodok ngorek. Aku tak kowe periase. Totone niki ning manten anyar aku dalang man. Oh, dalange. Saka kono mlaku. Kowe mantene wong loro. Iso tenan kok. Iso no. Yakin pola kok ngisen-ngisenke. Ora. Dalang manten angel lho ya. Iya. Iso tenan. Iya kok kono manten teko manten. Suryatmaja punang pinanganten Sarimpit Kang Putri Kadya Widodari Kang Wijil walik kowe iki iso ning kiwa kok kono mundur Kang Putri Kadya Widodari Kang Wijil saking Kahyangan Kang Putra kaya botol termos kok elek men aku. Anu tak gawe kowe kene kowe kok kowe kok kene aku bojoku mantene Iki wis temu ya. Daup Sryatmaja punang pinanganten Sarimbit wancinipun balangan nah keprokno Mas Saeneke saeneke niki Mas sik duwi wancinipun balang
balangan. Maju. Keprok nih. Kawiwitan manten kakung. Plak. Wong neraku. Baleni neh. Iya. Kuwi kurang gede. Iki. Nganggo iki pas nondase. Jalang. Jalang. Diomong nih, wancinipun balang-balangan. Lah kok mbok pasne ning Kok diblusuk ning. aku pas dadi sabun ke. Setiap mojo pun pinanganten saribet sak menika wancinipun sungkeman. Reh dene nganten milenial. Milenial sing sungkem manten kak lanang. Sungkem. Nggih. Bakdo sungkeman menika wancinipun ngidek ndok. Meneng kok. Ndoke gak enek. Wis ndoke manten lanang. Nggih, sak wontene ndok jenengan idek. Lho. Wah. Cek. Oh. Dokku pecah, Mas. Pun. asem ya. Jalange manten gemblong. Anu Manten bosak ya. mantene engke sangklir iki pecah pisan, Bu. Kalirno Gak duwe ndok. Oke. Ya.